Nah, nasib wong kapal deh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kilo wa rai gua. Nasib wong kapal yang ini ki. Ngenes. Kayak semule. Koro-koro corona. Ceritane bos. Bisa nih kur ngopang ngopi tok. Ngopang ngopi. Mulai gak ada duit cari wong kapal gak ada duit piye nasib lho ono kancaku sitok isane telepon tok gak mulai assalam iki raja ngopi teko iki. Wong ini ki wong kapal ki sane ngopi tok ya. Ngopi. Alah kopi akeh kamar kae. Alah wis sido. Ono opo? Lah kuwi abang no. Dari dilu. Celok gas. Kok nak tepak aku nanti aku main urung. Er mung ae gak ono. Kamar urung kekene. Yo gampang ae nek ono jatah aku wae kan tinggal dituang oleh gak ono anu. Ya kan ngono bos. Ira. Tapi dia lho iki. Cok. Iki lho. Nasib koro-koro corona kan gak iso mulai. Sampe ngopang ngopi rasan urip iki urip. Cuti gak mlaku-mlaku. Piye jalane? Desember kapal ram pelaku. Jan informasi akurat to ora iku ngendi? Ora akurat lah. Eh? 20 di waktu jalan. Tapi di sana yang lorong. Wis kuning ngono kok. Lho kuning malah nek anu. Nek panas tenan kuning. Aku ale abang lah. Apa nggih proses wis ana. Proses peralihan antara suhu dingin ke suhu panas ya. Kadhi udeg ya. Wis. Tutup lah, lalere bos. Siap. Makasih. Karo nek di video iki. Ceritane.